Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu. Kawula Daniel Agung saking GKJ Cawas Klasis Klaten Timur kepareng badhe ngaturaken renungan Sabda Winedar dinten Jemuah Surya kaping 2 wulan Februari taun 2026 kanthi jejer Niniwe pinaringan pangaksami. Waosan kitab suci saking Kitab Yunus bab 1 ayat 1 dumugi 11, Jabur 51, Serat Rom 1 ayat 8 dumugi 17. Wondene pamaosan nat saking Kitab Yunus bab 1 ayat 11 ingkang mekaten suraosipun. Apa ya ingsun ora kudu ngeman marang Niniwe, kutha kang gedhe iku, kang penduduke luwih saka 120.000, kang durung weruh bedane tangan tengen karo tangan kiwa, sarta kang kewane luwih dening akeh iku. Menika sabdanipun Gusti lumantar abdinipun ingkang rahayu tiyang ingkang mirengaken lan gatosaken haleluya. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, wonten ing kitab Yunus dipun cariyosaken setunggaling kitha ingkang naminipun Niniwe. Sakmenika kalebet wilayah Irak. Tiyang ing Niniwe menika sami nglampahi gesang ingkang boten prayogi. Bab awoni tiyang Niniwe menika sampun kawentar ngantos Nabi Yunus ingkang manggen wonten ing Gat-hefer ingkang sinrat wonten ing Kalih Para Raja bab 11 ayat 20 ing tlatah Galilea mawon mangertosi kawontenanipun menika. Nabi Yunus dipun utus dening Gusti kangge melehaken tiyang Niniwe bab dosa-dosanipun. Ing sekawit Nabi Yunus menika boten purun netepi timbalanipun Gusti. Piyambakipun kesah tumuju dhateng ing Tarsis. Ananging piyambakipun boten saged endo saking pangwaosipun Gusti. Purun boten purun kedah netepi dawuhipun Gusti. Pramila salajengipun Nabi Yunus menika mangkat dhateng Niniwe lan martosaken paukumanipun Gusti. Nalika mirep bab paukumanipun Gusti, tiyang Niniwe sami nelangsani dosa lan ratobat. Bab menika dados renaning penggalihipun Gusti, satemah panjenenganipun boten estu ndawakaken paukuman tumrap Niniwe. Menika sinrat wonten ing Yunus 3 ayat 11. Nabi Yunus pranyata mboten lila legawa menawi tiyang Niniwe menika nampi pangaksami. Mila piyambakipun kesuh, jengkel lan protes dumateng Gusti. Ananging Gusti Allah kanthi sabar nelaken bilih panjenenganipun menika saestu tresna dhateng sedaya titahipun. Kalebet tiyang Niniwe ingkang sampun mratobat. Para sedherek, menapa kita ugi rumaos mboten lila legawa menawi ningali tiyang ingkang kita anggep awon nampi kanugrahanipun Gusti. Sikep menika mboten jumbuh kalian karsanipun Gusti. Saestu Gusti Allah menika kebak ing katresnan. Panjenenganipun ngersakaken sedaya tiyang nampi sih rahmat kawilujengan. Mila sumangga masrahaken gesang dados pirantosipun Gusti ing salebeting mbabaraken kawilujengan sejati. Amin. Sumangga kita ndedonga. Allah Rama kawula ingkang dedhamparing kratoning swarga ingkang mulya saha langgeng, ingkang gesang ing Sang Kristus lan makarya wonten ing Sang Roh Suci. Kawula nyuwun Gusti, paduka tansah paring pangaksami dhateng kawula sedaya umat kagungan paduka. Haleluya. Amin. Mekaten renungan Sabda Winedar ingkang sampun kawula aturaken, mugi ndadosaken berkah dumateng kita sedaya, saged nglampahi gesang kanthi kebak ing kawilujengan. Gusti berkahi. Amin.